Senopati Kediri datang wonten ingkang kacicir namung kantor nyadong dawuh panjenengan dalu ya. Kang sira menapa badal wakilisun Mranata negara. Nggih. Kala apik jeklan duyunge pemerintahan ora gumantung marang nayakaning praja nanging golong giliking tekad kang nyawiji kepengin muncalake praja Kediri. Ngestaken dawuh Sawentara tak aturi lugu nggih Kang Prayoga. Yayi Pangeran Kiswa. Wonten dawuh Kang Mas. Basuki Swanira. Kula tampi kanthi asta kekalih kula dadosaken jimat. Kula nyuwun tambahing pangestu Kakang. Iya. Muga wae kadang ucap bagus Pangeran Kiswara bisa kanggo tuladha, bisa kanggo contoh lawan kanuman ana ing praja Kediri iki. Nggih. Sawentara tak aturi lugu. Pangestu. Senopati Herusa paring dawuh kula sira. Nalika semana kang sira tak utus nderekake putraku Pangeran Sri Palwaka. Matik-matik wanita kinarya garwa kang ing mengkone bakal kalungguhake minangka prameswari ana ing praja Kediri. Yen kepriye Purwamadya wusana? Kepareng matur lepat nuwun pangapunten dalam sedaya. Rikala semanten kula nderekaken sampun kelampahan nanging dereng dumugi wonten papanipun kula kautus wangsul sini. Dados kula boten mangertos wedal sakmenika sih. Ya muga wae putraku enggal bisa nemokake wanita kang minangka dadi jejantung. Senopati Wiranata, inggih. Piye gaweanmu? Kula menika ngegladi do prajurit. Gladi pro prajurit. Inggih, Sapa sing kok gladi? nggih prajurit wonten ing Kediri. Prajurit Jawi kalian prajurit wonten ing jero kraton kalian teng Jawi kraton. Sinipun prajurit magangan. Oh. Menika Menika prajurit andhan kula magangan. iki prajurit magang ana ing praja Kediri. Leres. Sapa jenengmu? Nami kula Lara Apa? apa lho? Lara ya lara apa? Nami kula Lara Nelongso. Lara jelongso jenenge. Pangkatmu prajurit magang. Nggih. Ya, apik. Prajurit lara nelongso samerga duwite wis dijupuk kowe sisik ora entuk bayaran mulih ning bloro Sambatan. ya ora apa yen pancen kowe bener-bener kepengin setya bekti kelawan praja Kediri ora ketang kowe lara nelongso prajurit isor lugu apa waton kanthi ikhlas sanggemu ngabekti ing mengkone kowe bakal entuk nugraha nggih ngerti entuk nugraha kowe Ora pucuk. Sedak gladi kok piye? Oke. Lho, Blaraga. Raga. Menika. ya aku percaya golong giliking tekad nyawijining kekarepan mung kepengin muncarake praja Kediri muga wae bisa kaleksanan awaton siji lan sijine aja nganti padha tuwuh rasa meri di jalan kabeh kuwi mau menawa wis dadi cadanganing urip dhewe-dhewe. Terus. Trek sapa kae? Aduh. Palwaka temekaning pati. Gitu.
Usuk kowe iki ana tulisane. Bring. Randal Singo Barong. Yen ngono cetha. Patining putraning Sun Sri Palwa. Iki mergo saka tumindake Brandal Singo Barong. Titip Kediri tak jangkai. Kelisen nabrak uang. Masa nabrak itu. Ini tinggal uang sama Ini prajurit Magalan lho. Kris kae darbe negara. Kok jangan bilang kok. Digo sing ape? Digo saya. Ono kahanan ngene kok malah sak karepmu dhewe. Kartu Kowe ku mestine rak ngerti to. Iya. Ini aku ki kelangan putraku. Putraku temekaning pati mergo saka tumindake Brandal Singo Barong. Kok malah akar jumangkah mandangi Brandal Singo Barong. Aku malah kowe tawan-tawan tangis prajurit wis titip negara tak jangka Brandal Singo Barong. gak sanggup keres lah yo. Lah wong kowe iki ngalang-alange lakuku. Aku ki arep jumangkah. Sapa wonge sing ora bakal muntap rasane yen to ngerti putrane disekara dening liyan. Lho kowe kok malah ngalang-alangi lakuku. Kula mboten ngalang-alang. Lah kok ngene? Lah niku dak jembar. Dalane kene. Nek kene jelas aku koyo watu tetep mbok pancang. Sembar. Iki. Mari Pak. Dawuh timbal Dari Kesworo, Wiranata, Hensop, Kak Anan, putrane Sun tumekaning Pak. Yo gene nalika panjenengan Sun Sumangkah. Kabeh padha nyandhet lan mati. Apa sing karep? Parmatung Singo. Menawi panjenengan sedya badhe ngadepi Brandal Singo Barong. Menapa mboten mesakaken dumateng layonipun ingkang putra. Monggo ingkang putra wekdal menika seda. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Yayi Kesworo. Menawi bab Singo Barong mboten panjenengan nanging kula ingkang rampung lan mungkasi Singo Barong lan sak kanca rewange Kakang. Apa tenan? Nggih, Pratelanmu kang kaya niku bisa tak ugemi ya? ugemi panjenengan ya Mas. Ya. Yen pancen kowe bak tanggung jawab sampun kelawan patine anak kelunan. Aku nedha nrimo. Bagus. Kowe bebelo kelawan anak kelunan. Kula bebela kalian ponakan kula Sri Palwaka kagem patine Palwaka Singo Barong kula ingkang rampungi lan sing mejahi Singo Barong. Ya kaya niku jeneng satriyan negara. Kadangipun kakang. Nggih. Prajurit, sawentara rutinen kunarpaning putrane Sun. Sedanipun ingkang putra Pangeran Palwaka. Monggo. Atur sapa nuwun tamu iki kok. Makane ana wong kok kula. Iya, nek Malah derajat. Tidak bisa, Nek.
Kok gone tau Wis tutup. Ya ning kene iki. Ya iki gone. Gak apa. Wis ana wong pirang-pirang ngene. Ih. Ana sing apik barang ini nek. Apik iku dideret Taman Kartini laris. Hei, Oh iya. titik. Oh titik toh? Iya. Apik jebule. Ngerti tata susila. Sinuwun. Kuwi panjenengan niku Narendra. Lah kok dititipi caping jenengan tampi. Lah kok menak Jenengan kulon sesembahan. Pripun? Jenengan betoni ku apa? caping ning lho. Iki mau capinge sapa? Lah nek kok lho. Oi, Aku ki dudu tukang titipan. Lah kok mok gowo. Lah salahe dititip kae-kae. Lah salahmu kok gelem dititipi. Lah iku tak titipi ora bantah. Ya iki juga. Kene. Kaya abot ayo, Lah iya. Kok ngene kok. Jenengan niku pripun? Ratune Pak Bento ya, Mas. Jenengan niku ratu kok malah direhke wong edan. Pripun jenengan? Iki jangan jaluk. Jangan malah. Matune siji soyak. Selawe. Negara sing tak totohke. Apa? Negaraku. Iya. Loro, telu. Bubar. Belum jenengan niku pripun? Lah senengan Kok sesurat negara totohke negara niku ta? jadul iki podo. Iki podo. Asal lo. Bangsa pajak. Ya. Dalae. Mati yayaan tak laporno lek empekek kowe. Lah iki mau aku kok nek kene. Lah iki mau silone jak kaya pekek. Sing ndi? Iku. Kowe iki aja dikucek. Wes disebut. Kowe iki aja disembrono kelawan aku. Lho kowe iki do ngerti aku apa ora? Sopo? Dambuh. Awake dhewe ra kok. Lah goblok. Tak kok wong. Wong awake dhewe ditakokno. Kowe lu nggomu ning isor. Iki bono ning dhuwur. Aku luwih dhuwur. Lho kowe iki ngerti aku apa ora? Sopo aku? Ora ngerti. Kok takok ae. Yen kowe ora ngerti, kowe bakal tak pengen ngerti. Emoh. Lu arep diwene ngerti kok malah mau. Ora pengen ngerti kok diwene ngerti. Kok. Iya. Hei. Aman. Kowe yen ora ngerti bakal tak pengen ngerti supaya kowe ngerti mergo iki ning gone kraton kudu nganggo unggah-ungguh tata lan susila. Yo. Yo tok. Angger ngomong kira tak rungokno, ah. Ratu Kediri. Aku iki Ratu Kediri. Ratu? Ya. Ratu iku apa, Man? Rasa. Sadar apa dituku? Sandalku mau dibawa kemana? Sandal balik ta ora? Sandal ora balik. Ora bayaran. Sandal balik ora? Sandal balik ora? Ayo. Sandal balik ora? Ora bayaran lho. Ini
joli sandalku ya. Piye man dijoli sandal iki? Kuwi ndi? Kuwi. Kok selamengan ya? Asline kowe wis berarti piye? Lah kok berarti? Sandal rego 30 ya. Ora iso. Wis tau nyekeli duit sing ngono iku durung. Piye? Wis tau nyekeli duit sing ngono iku durung. Tau kok, durung tau. Nek urung tau aja. Wah, yo kalah aku. Hancur wis kelangan sandal duit gimana? Ono duit hasil penjualan sandale. Sandalku piye? Kelangan sandal apa? Perkara kelangan sandal gampang mengko tak ijoli. Ora mung siji loro. Kowe milih sandal sing merek apa wae tak tukoke. Yo. Dijoli, Man. Mas. Jenengmu sapa? Kula Paimin. Pangkat kula bakul godhong. Jenengmu Paimin. Pangkatmu bakul godhong. Ah, iya. Mas Paimin, Napa? jeneng pangkat kuwi kaya dene Mudin Bayan kami tuwa petinggi kuwi kena diarani pangkat. Neng nyentuh bakul godhong kuwi gawean. Lah iku gaweanku dhewe sing gawe pangkat ya aku dhewe kok cangkeman. Urusane Lah opo? urusane apa sing gawe pangkat ya aku dhewe? Yo, Man. Ya iya no. Jenengmu Paimin. Paimin. Pangkatmu bakul godhong. Bakul godhong. Sing gawe jenenge sapa? Giman. Pensiunan bakul areng. Hai, Bakul lareng kok pensiun kan? ada pensiun dek ora, dek dhewe. Cangkeman lha apa? Ya kok wales. Akhirnya Bah. Mana mau wales dhewe. Pengen ora tak terno kowe. Min. Kowe mrene duwe perlu apa, Min? Kula mriki ngeterno giman. Oke, gimana? Nggih. Gimana? nun Kowe mrene duwe perlu apa, Man? diterno Paimin. Paimin, Nggih. kowe mrene iki lho duwe perlu apa? Kula mriki ngeterno giman. Gimana? Nun Kowe mrene duwe perlu apa, Man? diterno Paimin. Takok terus. Paimin. Kowe mrene perlu apa? Kula mriki ngeterno giman. Gimana? Kowe mrene duwe perlu apa? Diterno Paimin. Saya suwe tembungmu panas kelawan panjenengan sun. Aku iki ratu sing darbe panguwasa ning Praja Kediri. Iya. Wani kok yo. Lah iya, iku Lho aku iki ratu kok mbok basani. Lah iya ratuku ah. Ratu kuwi ra utang. Lah iya ratuku. Ratu Ratu. ngono, sesembahan. Salah tak gawe bener bisa, bener tak gawe salah bisa. Mergo ratu kuwi kuwasa. Kowe iki pangkatmu nang desa wae. Munggah pendopo sikilmu ireng tungteng. Malah saka dintingan. Kasekel ireng tungteng barang. Ini uro jelas pelecehan. Lah iki piye iki? Nah, piye carane? Ngono. Kowe aja kurang ajar lho. Kowe aja kurang ajar. Eh? Kowe aja kurang ajar. Aku kira tuh mau panjang-panjang. Kurang ajar. Boten. Lumayan tak? Jenengan stroke. Telat. Hah? Jenengan stroke. Dene nang stroke. Mlakune kek kecincang. Minyak. Nah, nang capi kok. Aku iki ratu
teng tanpa cacat sabu barange. Ngarane aku pincang. Mas nuwun sewu. Nggih jenengan menika tedhakan kados mekaten to Kang Mas. Masa iya? Nggih pucuki panjenengan pirsani Kang Mas. Monggo. Nek sandalmu bodol nek. Tak iso iki lah. Bodol nek. Boten. Jawe Mas Pemen piye? Gak ana sandal. Sandalku digawa wong dolokane kok. Apa? Jelalake jangan kencek lho kencek. Lan iki Dhuwur sih saya. lah selope ilang. Bapak jenengan menika kok. Pundi Mboten kula. Boten ngertos. Boten ngertos kok. Ini mesti kowe. Aja dak wong. Tak hukumno kowe. Wong aku ora gawa slop marani. Ora gawa kok. Nah, ya ngono ya iki. Slop ndi? Sadar. Iki. Jebul kowe iki nyolongan. Omongane. Lah nyatane sadangmu mbok gawa. Ora nyolong. Lah sadar sampean dua. Berarti ora kanggo. Tak. Ini kalau di gua salah. Dolokan. Yo. Gono. Oh, gue dhewe iki mau tenane ora tak buang mergo aku iki gregeten karo kowe. Lah kok saged gregeten kalih kula? Kamu ngeterno. Diterno. Aja di ngeterno. Tuh, go. Bojanmu lebih rotok. Awak gak entek kok. Oh, oke. Lah ngene kok kon ngegono lek mana. Mosok rapi yo kudu ngene lho. Digono gene. Jojo. Sembrono. Aduh. Mau cilik kan. Mau cilik. Es. Botos itu. Piye? Kirim nggih. Iki ngene men. Piye, Man? Iki padha karo gua duit lho. Lah iso. Ana wong meneng ae ora entuk bayaran ya. Nek nang go apa pendo sandal nek bisa akeh dituku. Lah iki kok nek dituku wong dolokan nek. Ya karuan. Wis terus. Ayo jujur. Jujur. Ora wani ngene, ngereke ireng kok. Kowe mrene iki perlu nek. Kula mriki ngeterne Giman. Lah niki bojone Giman ilang, Ndara. Lah wong bojone gimana iki wong desa ilang kok mbok goleki ning kutha. Lah Lho ilang iki mergo dhewene lunga tukar padu karo sing lanang, apa ana jalaran liyane? ilange Apa-apa kok ditu. Rene. Mana dok? tunggu kok. Sadangku kok balik. Kok balik piye wong dituku? Tunggu kok balik. Kuwi ora balik. Lah kok ora bati wis piye? Lah kok nek ngarep omah ada pirang-pirang. Gene iku, Dik, gene iku. Ayo ilange iki mergo tukar padu njur lunga tanpa pamit karo sing lanang apa piye? Ilange ora tukar padu. Digawa wong lanang. Sing gawa wong Kediri. Digawa wong lanang nek ngono bojone Giman kuwi seneng karo wong kuwi. Ya ora. Lah ora kok gelem digawa. Bojone Giman dituku. Bojone Giman dituku wong Kediri. Age.
ngomongin ning kene. Kowe iki apal ta ora? Apal. Ciri-cirine piye apal? Malah ciri-cirine gede dhuwur. Yo. Ganteng. Yo. Nek didi numpak mobil. Kowe iku Iya, mobile Pajero. yo piye? Iya nanging kreditan. Temenan kok. Aku ngerti kok, Mas. Roro. Ayo. Dadi bojone Giman dituku wong Kediri kene. Nggih. Lah kowe ngerti apa ora? Yo, nak wonge ora ngerti. Lah yen ora ngerti, lah njur kepriye nggonku bakal ngadili. Upama kowe kok ngerti wonge sing nuku bojone Giman, tetep bakal tak adili, bakal tak lebokke pagunjaran. Lah nek ora ngerti ya kowe ya balik wae. Terus kok kene mosok balik no, Man. Balik. Nggih. Wis ngene ae, Man. Hei, nek ora ana ndang balik, nyuker-nyukeri nggon. Kowe karo aku gak kaya telek. Nyukeri wong. Wis sing ngomong aku wis tak jalari, kowe karek sing ngetutno. Ora ngatasi nek kowe ae. Hah? Ora ngatasi. Ayo kowe. Ngono iku ayo mulu aku Kediri. Yo balik kon diri. Lah mau nek guri mau kan ngomong ngono kok. Mau ngomong kowe ayo goleki. Nek ndi ngono ya. Kowe tak wae akal. Akale piye? Untuk tambah duit. Iya. Plastik iki kudu. Nih. Awa tau. Yo, iki sing kan tuku man. Yo, tuku. Man, lah iki ya ketoprake dol-dolan. Lah adol sadar, adol caping. Kok terus adol plastik neh iki? Tapi ini aja lo gak mau balik no, sesok nak lakoni ini bingung boleh dapat lo. Sambil ditumpaku kuai. Yang penting sandalku aman. Sandal. Niki ngeten. Ya ya piye? Niki kasuse niku rak kula kelangan bojo. Kowe kelangan bojo, Bojo kula ilang. dituku wong Kediri. Nggih, mulane kula mriki kalih paimin. Wong kula niki kelangan bojo. Sampeyan ratu. Aku ratu. Ratu niku jarene tiyange lak apian. Kowe putih bawa leksana, putih Nek ngayati. sampeyan ratu sing apian, wong kula kelangan bojo. Kula njaluk ijol niki. Dadah. Giman? Iki garwa Prameswari. Iki garwaku kala-kala saya tak gunakne. Niki. Iya. Gak oleh men. Dhuwur sithik. Niki ngeten, bendang ketemu sinten sing beto bojo kula, enten carane. Njur carane kepiye? Sampeyan anut kula nggih. Oh ngono. Dadi pengadilane aku anut karo kowe. Anut kula. Wis, aku manut. Bendang kecekel sinten sing beto. Bener. Men, Man. wong sing ning kene iki. Iya. Engko tak didingane siji-siji. Mau didingi kowe siji-siji. Engko nek tangan pun diding. Ah, Ndasem kenekno. ngene no. Iya. Lah terus. Nek wong iku kok ora nggawa bojoku. Iya. Geget. Lah nak nggawa. Tok. Oke. Gak usah kakean ngomong, gedhe karo manuk tok. Iya ya. Aja mikir sandal. Kadung ilang ya wis. Ya dipikir, Man. Pikir kowe ngerti apa ora kok dipikir. Ya metu kok nanyar. Nggih. Eling ae. Eling. Eling. Persiapan kepala. Kepala pendidikan dimulai. Siap kepala men. Persiapan kepala men. Hah? Men. Ngomongmu ngelekit. Ngomong sitik lho ora ati. Ngomong bulus sik, Man. Ora. Untunge kancane iki
Ora kancane iki mau males aku. Kepala siap, kepala. Ya, Mas. Persiapan kepala. Gimana? Meru. Duding yang duding ning ojo. Iku aja duding, iku ora welut kok. Iki lho, Man. Kepala. Juro, karep pero. Juro. Lah kok dasar malah kayak bulus. Lanjut. Duh. Mbak Minto. Bela apa? Rasa kenapa? Rasa lapor. Kok di Mas? Bocone kina aja. Mbak Minto. Iki Minto. Iman, gocok Kuwi ditumbang minto. Mbok menawa wong sing Padha foto. Iku mate. Pate, Mbak Minto. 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 Sumpah Minto. Ngerti lagi. Tutu. Jadi orang kaya bocor. Bocor rupa kok. Bocor lah weh. Iki nek sepadok bakul kopi. Iya. Foto video ini ya? Gambare. Gambare ini iki. Ya, apa nek gambar? Asline wis Nomor loro kok darane Pak Minto. Nek Minto kok. Pate nomor loro yo. Nek mate iki wakil ratu. Bocor ngawur. Win. Iman. Mbak Minto gede. Minto. Jos. Kami Minto yo ora ngarah lho. Lah kok iso? Sebabe. Aswat. Lali gaweane. Sembrono. Persiapan lho iki lho. Mantap. Tak kerja. Rambutmu kok otomatis iso klothok barang. Bento lagi. Gimana? Tanggane aku Wah, aku curiga iki, Bang. Sing rambutnya dawa jebul pasangan. Nek Minto pasangan boten. Ayo. Nek Minto aja buka, Man. Kaya profesor. Gede kan kela iki. Rambutnya dikaret-karet. Pusing kok. Nek Minto naik, Nek Minto. So wes sih. Ayo. Piye? Iki gak lah. Alah mesisan yo karek siji ku tok. Ora apa-apa lho nek bos noprak wedi. Iya, bos noprak aja wedi. Ngene ku ibu-ibu. Ibu-ibu. Apa?
Apa? Setok. Ora tak apa-apakno. Pamit, Ki. Oh iya. Yo nggih. Mas, pamit nggih. Apa iki? Apa iki? Wis to mulai. Pamit riyen. Ayo! Lah kok malah kapusan iki piye? Nuwun sewu Kang Mas. Bocah-bocah desa-desa menika sangat mejanani Kang Mas. Ingkang rampuni kersane kula mawon cah desa-desa kula patenane Kang Mas. Bagus. Nanging jroning atiku